Aku duwe kewajiban nata marang kabeh para kawula Widara Kandhang supaya tansah tumindak becik hanjok marang rahayu, hanjok marang widada lan wilujeng. Aja nganti tumindak lan pakartine wong Widara Kandhang nabrak saka aturane agama, milar saka pranataning negara. Kaget rasane atiku bareng aku nampa kabar jare Narayana Ripalungguhan iki wis minger kiblate. Narayana wis minger kiblate manut kabar sing ndak tampa kowe Ripalungguhan iki wis wani nindakake molimo. Madat madon minum main maling jare wis mbudaya kok tindake ing saben dina. Ora mung bab kuwi wae. Ana meneh sing saya ndadakake kaya mbledak-mbledako dadaku jare kowe Ripalungguhan iki malah reka-reka dadi brandal, reka-reka dadi begal. Kondange ning alas wulusan ana brandal sing jenenge Suragentiri bareng diteliti kanthi permati jebul kuwi Narayana. Saiki kowe kandha, kowe matura, kabar sing ndak tampa kuwi kabur apa pancen kababaring kasunyatan? Nuwun sewu Kakang Mas. Kalilan kula matur sisip nyuwun gunging samudra pangaksami sedaya ing paduka dawuhaken menika babar pisan boten wonten ingkang lepat. Blaka suta blak kotang terus terang. Pancen nuwun sewu. Menawi bab molimo boten kula tindakaken. Ning menawi brandal, begal, ngecu, ngerampok menika sampun kula tindakaken ing saben dintenipun. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing wah ladalah jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Kowe wis nglenggana, kowe wis ndodho, kowe wis ngakoni lamun to kowe dadi brandal, dadi begal. Inggih. Ning kula nggadahi wewaton, kula anggadhahi dasar. Dasarmu piye? Anggen kula njarah rayah bandanipun para pejabat. Anggen kula ngrebut bandanipun para sugih menika mboten kok mikolehaken dumateng diri pribadi kinarya mulyakaken dumateng Narayana piyambak ning menika kula dum-dumaken dumateng para kawula ingkang gesangipun menika ngagak-agak delak-delak amargi menawi kula tingali ing negari Mandura mriki timbangan ngibaratipun malah saya jomplang tegesipun sing sugih saya ndedel sugihe sing melarat malah saya nete-nete uripe kula mboten mentala ningali kawontenan ingkang kados mekaten mila anggen kula